Wah, gumiak sigrek saestu wah luar biasa. Niki nggih ditujokake kagem fan berat wayang kuliten jenengan sedaya saking Pak Trimo Pratama Mas. Nah, Nguntara Nadi Magetan. Oh, ngoten nggih. Mas Kangko. Dalam Pagelaran wayang kulit bersih Desa Prajekan. Nggih. Niki dereng sah menawi pangarsatama pengenipun Bapak Timbul derek kepareng minggah wonten sasana parisuka. Oh, ngoten. Nggih. Monggo. Diderekne perangkat Pak Wo, monggo derekne Pak Timbul. Wah wis serampat kok. Nggo liyane. Mboten perangkat Mas perangkat. Oh, perangkat kita serampat. Iya. Ah, ya. Monggo, monggo Bapak Lurah Pak Timbul, monggo kadherekaken sedaya perangkat Pak Wo, monggo derekaken jengkaripun. Ya Pak, ya Pak Timbul. Monggo mriki kula rencangi para tamu pengertosi. Pak Lurah Timbul aturan tindak mriki. Pak Timbul gedang mriki. Monggo mriki Pak kula rencangi. Monggo sami nyanyi kagem panglipure ati Pak Lurah Timbul. Ya. Iki mergo sing mirsani ora mung ana ing alun-alun Surmingah, ning sing mirsani ana ing YouTube pirang-pirang ewu. Pengen ngerti inti to lurahe Prajekan. Ah, niki piantunipun wah. Nggih. jenam ya Bi ya. Menawi ngendika niku runtut tur basane niku sae Mas. Heeh. Kalau mau ningali pas sambutan wah jan cocok dadi MC manten iki Pak Lurah iki. Nggih, matur nuwun Nggih. Mas Nggih Pak Timbul. Andi Nggih. kalian Mas Gandul Nggih, alhamdulillah. sugeng rawuh di bumi Sumringah Amin. Prajekan. Nggih, Luar Pak. biasa, Pak. Niki kersane pripun? Alah napa to Pak, mbok jagongan mriki kang ngopi kali kula teng mriki. Sik to. Nggih ngopo paling gak wau kan jere nembang Pak, wau jere nembang. Ah ya. Baru memberikan sambutan. Baru memberikan sambutan. Nggih, yang pertama yang perlu saya garis bawah ini dumateng kadang kula sepuh Ki Dalang Kangko. Nggih. Tekek. Tekek, tekek. Ketaton tenan lho Bi. Kalau aturaken matur nuwun atas ciptaannya lagu Wah, luar biasa. Sinom untuk Prajekan Sumringah. Sami-sami. Luar biasa. Alhamdulillah 1 juta saya turuti. Wah. Apa? Anu kula nggih gadah anu Pak, Lagu kanggo Prajekan Sumringah. pucung Pak, pucung. Sumringah apa Prajekan? Prajekan. Oh iya, coba piye? Prajekan iku desa kang wis ya maju. Elek. Lah meneng to Mas, ceblok 500.000 ora apa-apa ya. Urung rampung Bi. Pagelaran bersih desa. Pagelaran wayang kulit. Insya Allah Prajekan saya ngrembaka. Pak, 75 ora apa-apa Pak? Wis 100 lah iki ya. Nggih. Mergo pales dikenepi selawe Bi, gak apa-apa. Ah, Pak Timbul iki. Monggo Pak ngicipi. Alhamdulillah Mas Andi. Nggih Pak. Kalau sonten kula dereng ngaturaken matur sembah nuwun Nggih. kepada segenap warga saya Desa Prajekan Nggih. yang mana semua ini bisa terlaksana boten sanes saking iguh partikel ugi kerjasama pemerintah Desa Prajekan juga segenap warga kula Desa Prajekan. Amin, Luar biasa luar Mas Andi. biasa. Tepuk tangan untuk warga Desa Prajekan. RT kula niku semula mau sak tarik iuran 300.000 per RT. Ning malah ngantang 500. Wah hebat. Ini wujud bahwa warga Desa Prajekan itu luar biasa kekompakannya, makanya ada unen-unen Prajekan Sumringah. Sumringah itu jumbuh nopo sing teater Pak Dalang di depan kalau wau bahwa
syukur mring resaning Allah. Leres Pak. Wah. Ya. La in sakartum la azidanakum wala in kafartum in adzabila sadid Pak niku Pak. Karepe apa, Be? Siapa yang berbagi Nggih Pak. akan ditambah nikmatnya oleh Allah. Betul Pak. Sedekahul adzim Pak. Dan siapa yang mengresulo ae kira-kira mandah tambah rekoso kan. Leres betul. niku Pak, leres betul. Malah entuk adab ping sawo Gusti. Bener, Bener Pak. nih. Niki lho Pak, teko tok mboten mbawa debok Pak niki Pak. Karek dok 80 yo Pak yo. Potong Pak. Potong piye malah tambahi 1000. Malah tambah 1000 kok rumah kowe. Nggih. Nggih. Kula mangke badhe nyuwun gending sepisan lesung jumenglung. Wah, cocok iki, cocok niki. Terus ingkang kalih ilir-ilir. Wah, jeneng senang kali Joko iki. Wis. Nggih, kula nyuwun kalih niku mawon ya to. Lah terus utang kula niki mengke terus pundi Pak Dalang? Lah monggo punten Dek. Lewat kula nggih saged Pak, luwih cekel mangke. Mboten kula aturi piyambak. Alah, wis ngantuk bati aku. Nggih, nyuwun saya Pak Dalang ya. Nggih. Janji adalah utang. Nggih, Siap. Pak. Betul Pak. Untuk itu timbang utang luwung tak wayahi timbang. Ah, nggih niku wis. Lho namung guyon lho, Pak. Kayak Karya itu harus dihargai Mas, karya itu. teman. Oh iya. Sebuah karya itu mahal harganya. Nggih. Mbah nuwun. Wis kata rezekine Pak, sehat-sehat. Siap Pak, matur nuwun barokah. Nggih Pak. Kula pocong 100 lho Pak. Udah lalu. Maju no. Nggih Pak. Wah, jane tak gawe apik mau jane. Pun kula nrimo mawon lah jenengan Pak. Pak wis meneng yo oleh kok iso. Wah. Pak Timbul iku sak sok pokoke wis beres iki. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun Pak. Timbul. Matur sembah nuwun Pak Timbul. Ngatur nuwun Pak Dalang. Nggih. Dadi kula nyuwun lagu Nggih. lusung jemulung sama Alih ilir-ilir. lir-ilir. Siap. Matur nuwun karena jane kula biasa nyanyi. Nggih. Tapi karena ini yo meh padha Pak Dalang flu. Lu. Pun 4 hari ini Boten istirahat, boten sare Pak nggih. sehari istirahat. Nggih. Tapi nek kapan kon nyanyi kula malih Gerok. flu. Nggih, boten usah nyanyi Pak, nyawer mawon pun sehat Pak niki Pak. Siap. Matur nuwun. Nggih. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Ya. Langsung jumenglung seru indah langsung
Lesung Jumenglung lagune lawas. Nggih. Ning karo kanca-kanca diaransemen diperindah. Wah, luar biasa Dwi Jolarasi komposer sedaya niki. Nggih.